kene. Ndang masuk ke kono rong turu ke kono kulon dalane sepi. Wis ndang masuk wis resik kabeh iki. Iki bungane mekrok pisan, wis mekrok kabeh. Nah, ke manuke ning kono, manuke turu tanggane sing kono wis merem kabeh. Nah, ke kono sik melek siji wis turu, padha sesuk padha kerja. Bulane mentor-mentor ning kono, wis tanggale setengah punjul. Salam sehat selalu buat semua anak rantau dimanapun berada, tetap jaga kesehatan, semoga sehat jiwa dan raganya, amin. Wis tak masuk ki bungaku. Ki sepatune si Meme besok sekolah.